Oh, adalah layan bocah to manungsa nandhang sukerta kunungsa kang kepi bobo. Manungsa kang nandhang sukerta ya kuwi iling-iling kang sepisan kang kena dinarani bocah kontang anting tegese wong jejodohan mung diparingi putra siji ora ana tunggale kuwi. Bocah kontang anting padha karo klebu bocah sukerta kuwi dadi panganmu. Oh, iya. Ora tak astokake gawe bobo guru. Lan kaping pinggune bocah kontang anting tunggake ngareng tegese najan wong mau duwe anak akeh ning kabeh padha penganing pati mung gari urip siji ku yoga bocah nandhang sukerta ku yoga dadi panganmu. Oh iya ora tak astokake gawe bapa-bapa. Lan kaping pinggune bocah yatim piatu jek bayar wis tinggal mati karo bapak ana jroning kandhutan ibuku ya bocah nandhang sukerta ku ya dadi panganmu. Ya, banjur sak banjure kepiye bobo? Banjur bocah kedono kedini utawa kedini kedono tegese wong anak loro. Lanang wadon utawa wadon lanang ku ya dadi memangsanmu. Ya. Tak estoke gawe bobo guru banjur sak banjure kepiye? Banjur bocah kembang sepasang tegese wong anak loro wadon kabeh ku yoga bocah nandhang sukerta ku yoga dadi panganmu lan wong duwe anak loro kang kena dinarani uger-uger lawang ku yoga dadi memangsanmu. Oh kaya yen ngono mestake gawe bapa guru lan saterusé ya kuwi bocah jampit tegese lair loro bareng sedina. Lanang wadon utawa wadon lanang ku ya uga klebu bocah nandhang sukerta ku ya uga dadi bagian utawa dadi panganmu. Oh ya yen ngono tak astokake gawe bapa guru bocah jampit kesin bocah loro lair bareng sedina. Lanang wadon utawa wadon lanang ku ya uga dadi mangsan. Iya banjur bocah kembar kesin lair sedina bareng loro ku ya uga dadi panganmu. Lan saterusé lo dinarani cendhang kabeh pancuran kabeh cendhang ku ya dadi panganmu. Lah kuwi werdine piye bobo? Cendhang kabeh pancuran tegese wong duwe anak telu wadone ana tengah. Banjur mbarepe lanang ragi nggo lanang kang dinarani cendhang kabeh pancuran. Yen pancuran kabeh cendhang tegese wong duwe anak telu lanang ana tengah. Mbarepe karo ragine kuwi wadon ku yo dadi panganmu. Oh, ya yen ngono tak astokake gawe bapa guru. Banjur piye meneh bapa? Bocah sarongga sari mbedhek wong anak papat lanang adoto papat wadon kabeh uga dadi panganmu. Banjur bocah kang kena dinarani Pandhawa Pendhawi tegese wong anak 5 lanang kabeh utawa ndek anak 5 wadon kabeh ku ya dadi memangsanmu. Oh iya yen ngono banget panarimaku bobo wis yen ngono cethuk aku ora bakal ngeleh wetengku yen ngono aku njaluk pamit doyo-doyo tumurun marang Arcapada lan mangkene ya ngene nggonmu mangan aja muato nganggo mangan aja kesusu nggonmu masalahmu wong kepengin milik bareng kanggo samlo. Najan bocah kenandhang sukerta mau dadi memangsanmu nanging wis diruwat ditanggapake wayang diwacake buku Marwakala kaya Caraka balik ning Sungsan Rajah Kalatraka lan banyak dalan ku padha karo carane wong loro wis digolekake tombo cara tetanduran wis dipagri ora kepo ganggu gawe. Oh dadi sing dijawake bapa kunajan bocah nandhang sukerta mau yen wis ditanggapake wayang diwacake buku Marwakala. Buku tolak balak ateges aku ora kena ganggu gawe ya pancen mangkono. Lan sira mengko tak kuwene wujuding bedhama paesan nggonmu golek pangan yen antuk pangan bocah kang nandhang sukerta durung diruwat dadi panganku nanging nggon pangan ora kena mbok pangan uripun pan kudu sarana mbok sembelih utawa sabet bedhama luwih dhisik. Oh iya tak bandure iki apa lan tak terusé iya iku sak temene duweni ciri kang matang ana diri pribadimu nanging jiwa ora bakal nyungrupi lho aku kok duwe
Sian dia bawalar kang mapan ana awakku kuwi sian apa bawalar apa sira iku sak temene sak badan sekujurmu ku ana tulisan Bathuk mono tulisan kang aran Purwaning Dumadi dadamu aran Raja Kala Cakra gegermu ana tulisan yo kang dinarani pengaran ana Caraka Data kang diwae ya kok diarani Caraka balik kuwi tulisan kang mono ing awakmu ana sakjroning kulit sajabaning daging ora sak dengah manungsa nyumurupi la sing bisa maca sing bisa nyumurupi sapa apa kang bisa maca ya mung ana wong loro siji kang Rama pribadi loro kang bisa maca ya ku sedulurmu tinemu tuwa lho kok mengkono ta apa kaya atase bisa maca tulisan ana awakku wae sing iso maca mung wong loro siji wong tuaku loro sedulurku tuwa kuwi karepe piye karepe mengkene arep sira iku ya diseti Mandra Guna kaya jaring dhuwit palugon sugih bondo donya ning aja pati-pati pisan wani karo wong tuamu kaping pindho aja nganti wani karo sedulurmu tuwa awet sedulurmu tuwa ku yo kepilongo gantine wong tuamu besok wong tuamu yen ora ana oh iya yen ngrusake dawuh bedhama bakal ndak tampa kartumul yang aja padha nyamara kake tapan ora padha katon berpinjang Resang mawe gandrung guru Esumi panggih paduka paring tetedhan kayan Bathara Kala menika lugunipun kekakan di rumangsa wong anak loro dadi panganing Bathara Kala bocah kembar dadi panganing Bathara Kala bocah gampil dadi panganing Bathara Kala Paduan putul sunggang dados panganing Bathara Kala dados punjadi guru di tentu makin kelas kita ngajaba pemangsa dening Bathara Kala nanging kula sampun paring dawuh Kakang menawi sampun dipun ruwat Bathara Kala sampun boten kepareng ganggu damel lajeng sinten kangge nindakaken Bathara Kala to Bi sak menika Kakang Naroda karo turun mrepeki dhateng kang putrapun Bathara Wisnu ingkang supados dados dalaning pengruwatan ngruwat dhateng titah ngalcaput oh nyaten pun pamit ta wae kan golek apa